Iki ning wilayah ndi sampean ngerti apa ora? Sampean ngerti apa ora iki wilayah ndi? Jawa Timur. Rungokno. Paham ora sampean iki? Wis tuwek bareng kok rumangsaku. Enggak isin ngono iki sampean. Sunatine. Aja. Sampean ora ora? Lungguh. Lungguh wae. Manut to. Sampean wong ndi? Kok rumangsaku kok kok iso dipasrah-pasrahane itu ndak boleh. Roh ora sampean? Ya roh. Diancuk iki. Kok iso? Kok nesu syukur. Sampeyan ngerti apa ora tedhe? Ngene lho, Mbah. Maksude kalau sampean tuh di tengah panggung jangan pakai yang seperti itu. Paham enggak? Paham apa mboten? Jenengan paham napa mboten? Paham kan? Paham. Kang halus, Kang halus. Halus. Banyuwangi enggak iso halus, Mas. Isone ya kasar ngene iki. Ngene iki perlu cinta lagi ngoten to? Nggih. Nggih napa mboten? Aku wangono toron. Toron. Oh gak krungu to. Aja banter-banter. Oh halus. Iki jantunge mak deg. Engko nek macet kowe lho sing ditangkap. Nggih. Berarti halus nggih. Halus. Kanjeng Ibu. Terus pilih Kurang halus. Kurang halus iki. Kanjeng Ibu mbok pilih kula lepat wonten pancing panjenengan menika. Kula dipangapunten Kanjeng Ibu. Ya tak tampa. Pangestu kowe tampan ana. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten dada lumuntur wonten weteng damel ngicalaken penyakit diare Kanjeng Ibu. Kanjengane apa kok iso teko terus. Ugi dadosaken jimat. Lho. Piye Apa? Sikilku nang ndi? Lho. Lah ceritane piye Sikil. Kowe nggo sikile Ora. Dagelan cetok Sumpah. Mbok sing tumindak apik munggah panggung sikile ilang sitok. Boten kok sakmene ku lho mau neng dilek. Mau loro. Mau karir sitok. Mau ning maune ndi? piye? Ngene. Terus mari Lah ngono. terus kok iso ilang? Terus lungguh. Monggo. Terus sampean muni piye? Lho sikil kendi, sikil. Maklum. Wong tuweke balik cilik neh. Iki cek lucu-lucune. Mboten Ya bareng. sikil dikempit dhewe kok ndelok balekno. Balekno sikilmu. Sikilku ndi? Sikil kendi. Lah kena yo cek loro sing tok cilik. Gak enek kukune. Sampean. Sikile ilang sitok. Cek loro tengah gak enek kukune. Tok tuling. Tak. Ki arep apa nek? Lungguh ibune. Aku dadi apa, Kang? Iki ana bocah loro sing marak sowan. Romo. Ana maling. Romo ya dicangkepi. Pripun? Romo Raden Mas Haji Muhammad Sakirun Surya Widakdo. Kalian menika Kanjeng Ibu Dewi Grahana. nggih. Kanjeng Ibu Dewi Grahana. Grahana. Iya. Kok grahana sih? apa? Bet kuwi. Apa? Grahana kira sing anu Srengenge. Sampeyan njaluk apa? Jaluk sapa? Sing rada padang. Kunti. Kunti. Lanak. Nggih. Kok kuntilanak biasa kowe kuntilanak. Maksudnya sing piye to jenenge sapa? Cangkemmu bareng. Kemu sing penak. Pripun to, Kok samolane kunti. Sapa jenenge sapa lengkap jenenge? komplit. Iki lho. Kowe aja sembarangan karo aku. Kowe tak kandha. Dudu kuntilanak itu. Lah kudune napa? Kunti jenenge si perawan. Aduh. Aduh. Nesu kok iso nyanyi. Rama Surya Widakdo. Iya. Pulo Natap Tower. Iya. Wonten tower nyenot. Kuwi ora tower. Napa menika? Sinyale HP cilik. Kanjeng Ibu, Ya piye nak? Piye? paring asma sinten mbok pilih? Pitepangan menika. Remboke dhewe lali lho. Iki wong liya. Oh wong liya. Iki ceritane kowe iki mara nang nggonku arep nglamar anak. Oke. Iki. Bu, Oh, halo gitu toprak halo. Iya. Toprak kok Lali. halo. Lali. Kula nuwun Ibu. Ibu, menika paring asma sinten mbok pilih? Mau wis mati.